Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih kalih kula Agung Binakara kang sesih Raden Kanjeng Ugrasena alias Dimas Kartolegi saking tanah Jawi Ngegowang Rujak. Kula jange niku ora patah semangat masalah nyambut gawe niku. Mas mbok piye-piye rawe-rawe rantas Malang Surabaya Jakarta niku wis ora duwe alat-alat mergawe. Beda kali tiang-tiang ngoten niku sing do mergawe niku kadang-kadang emoh bayan suwale amoh doyan mangan mergawe emoh kan ya ora penak ngoten niku. Seumpama tiang niku nggih urip niku mboten enten biaya. Wong niku wareg terus pokoke. Kula niku wegah mergawe. Anane wong gelem mergawe niku wetenge wedi lesu. Ping pertama niku ping pindhone wong niku nek ora duwe dhuwit, ora enek ajine. Ngoten lho. Dhuwit niku golekane angel, sarana mergawe wong manusa niku diwajibno mergawe. Makane kula niku mergawe iki ya ora rasa-rasen. YouTube mbuh ana sing delok, mbuh ana sing ora niku mboten urusan bae tak isi ngoten. Ana isine yo alhamdulillah. Kena dienggo bayar-bayar WiFi ndelok gambar ning YouTube iku gratis ngoten mawon nek kula modele ngono. Masalahe HP niku ya enek pangane, dikati pangane yo ora gelem muni. Niku. Dene ora duwe patah semangat kula nyambut gawe niku bar dodol gawe YouTube. Ya gawe saenake ngeten iki wong jenenge vlogger keseharian wong sebendina niku nggih gaweane kula nggih ngeten iki. Dodol rujak yang ngeten iki teko ngeten iki nggih. Ora ana apa-apa nggih nyambel, ora ana apa-apa nggih lumrah biasa ngeten iki. Tak dodol ning ratan uga apa syuting nek wegah aku dodol ning ratan iki. HP ku tidak ilang. HP daman-daman ilang ayo cilaka no. Niki kula badhe nyambel tomat. Tomat pun tak petiki, tak kumbah terus tak kae nilai. Adono bawang gampang ngeten iki. Mungkin bocai ora, bocai gopo karena kulit ari dari berambang bawang itu sebagai penangkal antibiotik kandhani kuwi. Ora wis. Langsung wae ya tak goreng, guys. Nyambel ya aku apik nyambel tomat. Tak goreng mawon iki ape niki lho. Tepone niki tak gorengi. Takane sik nggih. Kompore nek ngono rek lho anti kare kok. Oh. Oh niki brambang bawangnya tak goreng, lomboke tak goreng. Kok nyambut tomat nih ngeten iki, tomate mungkin tak nganune niki. Tomate tak irisane kersane napa? Kersane cepet mateng. Oh. Mangan iku ora neko-neko wong ora njunjul lek makane mangan neko-neko. Wah, gede-gede gini. Waduh. Niki trasine tamplung nang mburi, mengke nek trasine tamplung nang ngarep, mengke gosong tak dalem niku, tak gosong pahit. Ini terus digoreng-goreng ngeten, digoreng-goreng.
Ten menawi nyambel niku kudu terasine sing enak ya. Aja nganti tuku terasi sing ora enak murah regane. Sambel rasane kaya blarutan. Terasi sing enak iki piye iki lho, tak jono terasi udang. Ya apa tuku lek iki ora tuku aku. Kok ngene iki? Aku nemok ning ratan gone bakul kecer salahe dibecerno. Iki ditunggu sampai mateng. Sampai mateng, guys. Kita oreng. Aku dengan iki tangan iki kena iki lho. Iki lho wandepe kaya nganu. Kaya silet iki ya. Aku iki ngene, tak dikok ngene. Dikok ngene aku nyekel kene kebablasan kok iki ser kok kene tanganku lho. Oh iki lagi mari iki tak tukono handicraft. Jantung iki sana iki tak grendo karo grendo arek. Ndere kan ngene to. Tak teko yo kaya disilet tanganku kene lagi mari bahan diplak ini digoreng ya. Kalau teksturnya sudah empuk tomatnya dan apanya ini lomboknya langsung saja dimasukkan itu ini. Angeli anak metu kasihnya campur. Sudah kasihnya satu saja disesuaikan, guys. Karena nyambel itu ora oke. Kayak nyambelnya akeh sesuai dengan apa yang akan dimasak. Ini yuk juga cukup satu, mungkin dua atau tiga. Cukup nasi yuk terasi enak yuk. Ngono wis buat kok ngerti ra enak sambel merasane kaya antororot. Enak iku terasi sing ra enak iku enak iku ning kono. Iku bumbu nyambel apa ya ora enak, bumbu nyambel rujak ya rasane kaya blarutan. Bumbu nyambel apa ora enak sebab iku terasi itu yang terbuat dari iwak-iwak laut sing wis basi sing ora enak kuwi dideplok didang. Tapi kalau terasi yang enak seperti ini ambune kaya ngene iki terasi udang iki yo. Memangnya betul-betul enak. Wong terasi ku macam-macam, guys. Ada limbah terasi yang memangnya itu ikannya itu ikan sing wis gadeg kuwi digawe terasi. Wes mateng, iki daunnya sudah enak mateng. Sekarang saya akan membumbui, guys. Lihat cara membumbui lek goang. Tak bumbonane niki mungkin kesane panjenengan sami anggenipun masak ningali kali priwakung binakara niku saged diterok. Aja mbok terok. Ora doyan aku kok picek-picekno. Aja mbok terok. Saya hanya membuat konten. Goang iki duit cangkeme tak wek-wek cangkemku rasa wek-wek wis suwek. Tak mengumpulkan bahan-bahan yang akan saya untuk membuat sambal ini. Aku nengke sambal ini yo rasanya yo kaya antororot tangan enak. Ini berhubung menunya dari cukup. Sekarang saatnya akan membumbui. Buka. Yang pertama, guys, saya akan memakai gula. Gulanya 2 sendok mini. Dikira-kira langsung
Oh ya, dikira-kira nek kasinen yo ora enak. Nek kelegen yo kaya antururut. Micin, sedikit micin, ojo akeh-akeh. Setelah itu masao atau roio sama saja. Oh, alah kirek ya urung godhong. Oh, gamput atau bias kamane. Jangan apa sih. Yo. Ini sebab. Setelah itu kasih masao atau roio. Kasih roio secukupnya. Sudah selesai, sekarang tinggal untuk dimasak, diulek. Ini lo tatek nih, gue kayak kono makutah. Ini jangan ditutup dulu, nanti diincipi kurang apa tinggal ditambah. Ini sodel sekarat ini bareng ngenai aku dihancuk jada. Aku jauh baru nek sodel iki. Goblok aku. Picek apa goreng dok kok. Korban tokor. Kok pabrik kono gawe ini yo ora di nganu blas ya, bahaya deh. Kalau Anda membeli sodel seperti ini, saya beritahu dari linggir-linggir ini tajam sekali ini. Harap hati-hati dan Anda harus setelah itu dingenekno lho karo grindo apa karo apa ngenekno. Ngeri iki bar ngeneki aku pe potol tanganku perkara iki. Aku dhewe yo kaget lho sodel kok iso ngeneki tangan nanti gobrak aku sodel picek karo. Iki selandep iki, guys. Ini kalau kok diancuk barang. Guys. Tahu loh guys, gandeng saya itu kena senjata tajam tiap hari sudah wes borok mati rasane itu wes gak tareken. Nah, aku gak terima kebacok ono kuwi lah. Terus tiap hari cekelanku peso kebacok tangan nyonyor ngono wis. Tapi kowe paling-paling kebacok ngono ki ya 2 tahun pisan tong karuan. Tek aku ki ya lah. Ngocaki ngono ku lho buah. Kadang-kadang kepleset ngono ku yo. Wah kan ono sing atos kan ono sing anu puncir ngono ku yo gobrak. Aku wis sanggup kandi pas terus. Oh, asan iki. Oh, ini guys, iki baune saja wis sawegere ora goro-goro. Nek gak percaya terokan kengko bumbune. Aja terok. Bahaya engko. Kok terok engko kowe nyambel saka bumbune iku tidak sesuai, rasane gak enak kowe malah nyosotno aku. Hancur guang ngono kowe. Komentar malah cangkem malah micek-micekno aku ayo. Aja coba terok, iki konten kok. Konten mesti enak le. Yo tek kanggoku. Karena saya sudah terbiasa untuk membuat masakan seperti ini yo nikmat. Lah aku lho anggur mesti tuku kono. Iku lho kadang-kadang dikirimi karo pemirsa ngono kae dikirimi iwak digoreng glepung sampai sambel ki lah aku ngincipi sambel iki lho lah. Misoh 2 tahun kok aku.
complang nang pedes ngono kae gila. Godak nyambel ora kowe. Sambel karo ngene dihapure. Iku tenan aku kenang yo ngono. Jumatan ki mang untuk jatah ke masjid. Masjid ning kuwi do ngekeki semua berkah ngono kuwi lho. Sego sano ambek iwak kentaki lah digoreng karo glepung atose kaya watu lintang kuwi. Karo sambel lombok ngono kuwi digoreng ya. Tak incip pipisan jancuk. Sambel kok ngene dihapure kok didol aku ngono lho. Tekeken dhewek kowe karo sing nyambel ora doyan kok malah mbok pakakno wong batinku lha iku barang kekekan lho tak badhok. Wong iwake tok sambel tak gubak. Ora gotak nyambel kuwi. Apakah sambel itu mesti harus pedes? Ora. Kok anggap jenenge lombok mesti pedes ya lek goblok ora gotak masak kowe berarti. Belum tentu sambel itu pedes. Ada sambel itu pedesnya pedes sedep enek. Ora pedes kaya beledek ngono kuwi wis complang, ora ngalor, ora ngidul. Ora enak babar blas didol kon mangan wong. Panganan dhewe ku lho. Masakan itu sebelum dijual itu kan diincipi dulu layak enggak masakan saya ini untuk dikonsumsi banyak orang itu layak enggak komplain enggak tak badok dhewe ra doyan apa kon badok wong ngono lho. Contohnya sambal rujak bisa bertahan lho hampir 40 tahun ora sombong aku. Takok ning Randuk Datung lho toko rujak bisa aku pisan karo aku ngerti rasane sambelku kaedian pitung turunan takok Bang. Wah, sambel yo mesti pedes ya lombok. Anjane goblokem iku mbok openi dhewe. Sambel ora gudak kok. Gimana aku yo kayak nganu. Kayak panganan. Wis pangane tak sambel tak gua, memang sambel karo iwak pitik digoreng glepung. Atau kaya watu lintang kuwi karo enek kole karo timun sak iris karo kemangi sak cuwir weteng resu badok kan sambel yang namanya sambel itu belum tentu pedes. Wah anggap sambel itu mau pedes ngono lho ora godak nyambel kowe berarti sambel ku pedes nek pedesnya pedes nek anu sedep di lidah itu tidak terasa kapok ngono lho. Mangan sambel iki ketoke ingin tanduk terus tapi lidahnya itu tidak ngoweh-ngoweh ngono lho. Itu jenenge wong iku iso nyambel. Rasane sedep iku iso nyambel, gak nyambel rasane kok batangi peron. Wah, ini tak incipane. Ini kita kurang nyungko tak tambah dari bumbu ini. Kurang apa kurang aja. Sedepe. Bagi saya kurang manis sedikit. Rodok untuk buka kayak uyah mangan untuk gak sedepe wis oleh. Nah, kaya ngene iki dienggo cocolan tempe, dienggo cocolan iwak, kowe entek sak layah ngene iki lho, ora ngarah kowe ngambil ngoweh-ngoweh gak sedep. Makanya saya dodol beling dodol rujak iki. Sambel ini tak incipi kok rasane aku saurung dodol tak incipi guys, memang sambga. Tak incipi kurang piye apakah masakan saya yang nganu ini kurang piye saya tahu.
Tak pangan dhewe wae. Ora doyan kok tak pakakno wong. Kan yo moh aku. Mau. Ini lho kayak sambel nan rasane iki. Ora rasane sambel kuwi lho. Ora pedes iki, gak. Pedesnya itu pedes apa ya? Pedesnya pedes sedep ngono kae lho. Ngambil pedes cowemplang wis ora karu-karuan rasane, ora ngalor ora ngidul. Wes ngono aku. Wo alah. Lho yo koyo dik mang aku untuk jatah saka anu saka masjid Jemaah Berkah iku yo padha wae tuku ning gone nganu kuwi ning gone nasi geprek. Sampe kok diadokane kok sampe kok dihapure kok didol batinku. Halah. Tak guyu lho masalah aku no. Sudah selesai. Sekian dulu guys, terima kasih telah hadir di kanal kami. Semoga Anda bahagia sepanjang masa. Tutur kata dari Lekuang memang real seperti ini. Bila mana ada sesuatu memang tidak sesuai dengan lidah yang dikonsumsi oleh orang-orang yang gandrung dengan kulineran, mengalami suatu mengalami suatu kecewa dalam hati. Yo saya katakan apa adanya. Ya le aku bingung le kowe ngomong apa. Aku dhewe bingung kok. Wong aku apa sekolah. Memang sami aku sekolah kok. Aku iku ngono ora sekolah asline. Saya bisa ngomong ini ya karena saya selalu adaptasi dengan orang-orang bisu ini. Aku gak sekolah asli aku. Aku ki sekolah SD kelas 4 metu aku. Lah kenapa lek kok metu? Lah piye ra kuat bayar? Orang di jenazah aku. Gua nggak punya ijazah. Kalau orang aja yang punya ijazah, gua nggak punya. Oke, sekian dulu, terima kasih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan lo orang mencoba dari apa yang aku bikin hari ini, sehingga nanti kalau ada dari sambal ternyata Anda meniru dari Guang Rujak kurang enak di lidah dan mengecewakan dari Anda sendiri, tentu berarti Anda itu tidak bakat menjadi seorang chef masak suatu makanan. Itu aja. Sambelin Guang Rujak enak no, gak percaya sambelku kalah enak mak guru nih aku.